Macet jalanan itu kono wesan ki lho. Paling ki aku digonjakan Naira, paling Naira sedih ya. Ora lagi. Tapi kan memang ngawur. Kamu ora kuat. Lemes. Haus nih. Lemes ya sih. Sebagai sekolah pun tenang oi. Wes full nih sudah kayak kan jalanannya padat ya nih yo. Biasanya nggak. Ayo ke bunyi sekarang. Ya bunyi. Lawang bunyinya lawat jadi lo matanya jam setengah jam 09.00. Iki macet nih guys, macet lagi. Tahun biyen ki gak koyo ngene ya naik. Aku malah biyen cerah gitu kan. Lah kan dia sawes ning kene apa piye? Aku sampe ora tau sopo. Masa? Iya. Ora tau tak jaman to. Kayak nek delok nang kono naik. Hah? Kok delok nang kono lho. Rame wong bedo. Bisa apa dok bukber. Iya. Kalau es apa nang kono lagi kalau. Aku tahu lor. Wis neng kok lanjut maneh neng. Guys, ki wis tumbas sate guys, tukune ning gone mbake. Ning lampu merah kan guys. Kalau suame pol. Guys. Walah guys, sampeyan nek kasihkan. Iya kayak enak san. Kilo naik ning kene saiki akeh panganan guys. Iya kayak di Jogja. Ning pojok kapur tulis. Tuh. Kayak Jogja, masalah. Weh. Sate ati Madina, apa ya? Ayo muter naik, aku pengen tuku kuwi lho, kiloan kok lewat kene lah yo, baru guys. Aku ngopo lek cuma dek ning kene. Nah, Aku diseneni naik ride guys. tapi dia nabrak wong wedi aku. Aku mau tahu wong. Duruk naik di kamera nang kena angin. Ora teno. Wis gak Kok nek wis sampeyan pada nih. tapi Sampeyan iki koyo jadi. wis sampean pi Apa nih? 27 plus 10 Kita pateni. Ya, itu guys. Iya juga terkenal guys. Terkenal iki lho. Wares kok nek wis jam 6 ya. Uil-uilan kok. Kok nek wis sore uil-uilan terkenal. Adik kakak iki guys. Wes naik bayar. Gimana duit naik? wah piro ini 15.000. Itu pira rul? 15 guys. Sen yo ora ira. Sen kok priyo? Terus guys aku pengen mulai sik. Mbak wes ya, makasih rul. Wes nah. Ya, jangan terkenal. Jangan cari. Ora sedeng nih, Nay. Piye wi? Ya Allah. Nekat aneh. Hasil kepulang gimana tuh es udah cari guys lo. Lo awakmu lo kan anu. Es ini. Es, es. Ya bagaimana jangan Pak iki sambil panggang iki. Wis tak tukokno iki. Oke. Usuke lontong ae. Kowe ngene. Wis guys lagi Naira. Naira wis. Bukan nganggo sayur asem. Sambal panggang tumbas ini bali lagi sate barang. Pak Kekot Imam. Spend kae guys. Buka sih ya. Wes jajan pesen gone Mbak Lipa guys. Nastar. Digawe adikku guys. Pirna inggo. Terus
Pesan Astor iki karo Yupi guys. Ini turu. Mbak Firna ngono. Tak taruh jambe guys. Engko dan jambe aku. Mbok om kokot anu. Free. Tak. Iki jajane bodo wis ready guys. So persiapan nek marjan fresh. Niki sari fresh biasa ya enek guys. Lho. Sabena iki ya enak. Cek kurang ya. Aku ora anu untuk aku. Ki nggo Mas Riki menurut aku. Ya aku soalnya ndak ya piye jajal. Piye jajal nae? Yo kan jenenge ngono ki ya guys ya. Ki mang pesen nggone Mbak Lipah guys. Nastar gitu guys. Pesen nggone Mbak Lipah. Ambek iki sing nastar nggo aku, ki nggo Firna, adik bojoku guys. Ki adik bojoku ki pesene iki njaluke. Wes ki aku tak bungkusi. Bungkus sik guys. Oke, aku pengen ngisi gawe Mas Riki. Agak sedih. Apa nih? Potong lah. Kerasa. Kok kerasa kalau? Ini Mas Riki. Ngerti naik? Oh ya. Terus biru guys. Dua, tiga, tak susah ya, tak tenang, sudah sayang. Sabunnya naik. Meski ada jalan guys. Ya, posisi kayak ini. Masak apa ini? Kayak ini guys. Setelah aku pengen tengok lo. Kopi. Es teh. Gak sedang, gak muat. Muat. Wis. Enak. Murah pisan. Lo berdirinan dulu. Oh, bang. Senang dulu. Sampai duit air, namun Pada nih. Sampai makanya yang main. Yuk. THR gawe Mas Riki wes isone sakmono guys satu gawe sakmono terus duite ya wes dene nane jadi nek arek jajane terus ambek ora aku dene wis duit jajane cek lagi ngaruh guys malah aku
urung pada auto kuncian guys, agak beli yo agak sedih aku untuk meneh soalnya gawe mau nek sebelah sih susu tentang ngene balik pas tapi ya karena aku kan orang rumah di pasar terus aku mulai nulis bayar Mbak Lipa soalnya Dueno. Terus guys, cukup sekian konten kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, dadah.